Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh juga ngjing bocah bocah piye kabare mugo-moga tansah sehat Ing pas na saiki Sinau tembang mocopat Opo iku tembang mocopat tembang mocopat diiku asil kasus sastra Jawa kang wujudi rakitan basa kang endah lan mocone dimbangke. iki Doni tembang mocopat sing arani pucung coba rungokno ya tembang pucung menggambarkan manusia yang sudah meninggal akan dibungkus kain iku tulane tembung pucung. nah saiki tembang maupat kuwi ana paugrane. paugeran iku padha karo tatacara. Sing kepisan guru gotro. Guru gotro ya iku cacaing gotro utawa larik saben sak poha. Keloro guru wilangan. Guru wilangan, yuk iku cacah yang utawa suku kata, saben gotro. ketelu guru lagu. Guru lagu, yuk iku dongding, utawa tibane suara, yang saban pungkasane gotro. Nah, saat iki, ayo bareng-bareng mulai -bareng, pau gerane, tembang mocopat. iki sing diarani sak pode, utawa sak baib. sing diarani sak sakgotra utawa lari. Jadi tembang pucung kuwi ana petang gottra. Nah saiki nggoleki guru wilangane. Mari dicoba bareng-bareng dihitung. bapak pucung rupane amembo gunung On rolas suku kata. jadi ditulis guru wilangane ana rolas guru swarane utawa guru lagu iku didelok tekan huruf vokal terakhir gunung huruf vokale U jadi guru lagune ditulis U jadi gotro kesiji guru wilangane rolas guru lagune U Saiki gotra keloro. Tan ono kang tresno. Ono nem guru wilangan. Guru lagune huruf vokal terakhir huruf A. Dadi guru lagune A. Kabeh uong mesti sengit guru wilangane ono wolu. Guru lagune i amergo sengit huruf vokale terakhir i. Gotro ke papat kang kanggonan den lus elus tinangisan. Guru wilangane ono rolas. Guru lagune A tadi tembang pucung kuwi guru gotrone onok papat siji loro telu papad. guru wilangane ana rolas gotro ke siji wir rolas gotro ke loro 6 gotro ke telu wolu Gotro kepapat, Ono rolas. Guru lagu ni, Ono U, A, I, A. Di arani tembang pucung. Tembang mocopat kuwi Cacai, Ono suolas. Ono masku mambang, Pucung, Gambuh, Megatroh, Mijilkinanti Dumo pangkur asmo rondno sinom lan dandanggula Ki bocah-bocangku apalnya ya, 11 jenise tembang mocopat supaya gampang apalno yen ngapalno iso gawe metode iki Mas pucung gatro Minanti Di durpang kasmaran sidandang iki tak wenehi tuladone tembung macopat sing pucung tembang pucung kuwi biasane gawe badhek-padekan tuladone iki bapak pucung ranteng-ranteng kaya kalung dawa kaya ula Pencokanmu wes miring sing disoba si pucung mung turut kutha batangane sepur. Batangan kuwi padha karo arti Tulade keloro Bapak pucung dudu watu dudu gunung sabani ing sebrang titihane seribu pati. yen lumaku si pucung lembehan grana batangane gajah ketelu Bapak pucung tanpa untu derbesung badan Iro panjang tutuk Iro pan pesegi Dino Dino si pucung mangan buntut Iro batangane sabuk Hai Tulado Bapak pucung rupane amembe gunung tan ono kang tresno kabek ug mesti sengit kangkangan den lus-lus tinangisan batangane utun. e eh, bocah-bocah kuwi mau materine tembang mocopat yen sik isih kurang jelas ayo nah, dibaleni maneh video iki guru ucapke matur nuwun